Dong, numpak aja, numpak deh. Saya numpak ini, numpak. Ngeng. Terus saya numpak ya kakak. Beda tak buat nisik di mangkuk. Ini wis kadung. Petan guys. Ini. Udah belut deh. Asaka. Mama arep nglebokne peda lho, Le. Kalau kakak anjaran. Ling dung le dung ling dung le dung ling. Ndang pecotmu mau ndi cilik iki lho nya. Pecotmu cilik iki lho. Ding dung le dung ling dung le dung ling. Ta ling dung le dung ling. Ras tepetan Ibu. Ling dung le dung ling. Ding ding. Kembangnya mak mbok jeboli. Kalau kakak jaran kalau tak ling tak entak ling entak ling tak. Wah. Ketok. Pelek. Ceplok pecah. Ya, le. Walah. Dia pecah le. Kamu nganu apa ku nganu? Saka. Heh, pantem iki le, ha? Hah? Ayo le. Kok apa kae? Apa kae? Ya. Hah. Ya. Ya. Perlu jidat. Iso kuwi. Uduk iki ne Rifki paling. Ya berarti iya ora. Mau liwat ya urung muni ya. Mau serokolan mau. Serokalan. Serokolan. Berbunyi. Ya, aku Jemi. Kejeblokan watu. Watune nyeblok enggak? Bocil. Apa? Bau bak. Bau apa? Kok salen klambimu? Oh, yo tinggi gulung-gulung Apa ngombe jamu sing kuning kabeh lho. Ngombe jamu macam keras. Iya lho. Jamu macam keras. Kok ceblokan sikilmu gepeng iki kok. Etan guys, karo ngrumpi-ngrumpi. Ayo, jojarno bene. Kotor. Kotor. Katok Kotor. tak ada kabeh. Kotor. Iki sami. Tawane didadi bang. Bengi to awan rawani to. Awan ya mebur ngentup-mentup. Tak gentup-mentup. Tak genyak-genyak. Kok melinti ta iki gondeli karo emo. Ngombe jamu. Mau ngombe
Mimik Rasane ngasine. boleh lara sithik. Apa jenenge? Sowi mo. Loh, kakak nanti kakak. Yo ora blengar ya panggah cukup tapi Gak kan nemu. gak nemen. Coba. Jangan dengger. Itu Udah mau sang Mas Melo no. mambeng ya. Kecil ya, Bu. Tapi kan kayak kebab berarti bakar kan wis udah. Wis, Terano wis lali. Lah iya kan wis udah. Iki lali. Kan wong jebuk kene ya padha ae. Gitu ku. Tapi kan nyewek dhewe gak nemu aku rono. Untuk amun pesan dulu. Kalau ada kali itu rasa sujo. Ya mau, dia ada ingin mana mau tuku pisan dia 1.000 dirang video ya. Dia kan ada duit. Nyoh, ngejago bet Apa penting? Enek wong wong pisanan ki wong wong kambil apa tadi ini? Wong lemu. kambil wong tobos. Bebas, duite kok gede men. Wes itu iki lho, Mbak, ngono. Ya 1.000. Bensin kemau wis ya. Ya ada duit belas. Ya ora duit belas kok bapak ana omah. Jadi diomong tak kene sih. Yen aku ya 100. Alhamdulillah iki mau tak oke. Ceketan dong biar. Kita kayak lima. Ya, terus balik. Yo, Ini kan iki mau Khairi, nek Khairi. kene loro. alhamdulillah wes. Iki mau ya. Nek amat gak. Dek ini Pak Saroti. Kairi loro. Iya, baik. Santosa loro. Mbak Khair. Tapi itu berarti kita itu. Kairi paling ditinggali 15. Ayo, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Besok mangki sik papat, karo bapak iki domong sama sik papat. Dia sik 6. Ya, kaya alhamdulillah. Iya. Sing tuku ya Tadi ini maksudnya lagi telepon sepeda dhewe. ya apa-apa, kan gak tuku sa. Aku ya ngono, padha-padha tuku ya dipene ya aku ngono. Udah ae Mas ya. Nek duwe pati kakak kelo. Ya bilang kaya karo tak botol ini. Yo separo rahne paro istrinya. Kan ya sewa, aku enak kalau ngedep ana sing Kono golek. Kono sing golek. Dingin nek tamu ya nyepetin 15. Ya sih lumayan aku. Botolnya saya ngesek enek. botol ala. Kan juga tak wes ketemu guys. Botolnya ndek ini Tak wes ketemu. mungkin ya kono yang ngadep dhewe tapi bisa kritis. Aku dewa kadang nek. Masa aku mau ya sandaran. Mas kiplirenan juga. Gandeng sorong sudah belas rakel. Ya Allah, aku aja sumpet aku ngono. Ya lah, wis biji aku. Gawe kan bisa payu wae. Wis nang dadane barang saiki belas kurpe dititili aja. Ayo wong bodoh. Asas. Pas. Tole itu. Rene sik. Kelak yo semut. Nyapa tuh putu. Mana semangka kabar-kabar no. Piye lagi meneng ae. Ya apa mesti ngono. Aku secara langsung Masih yang putu adik. Iki lagi nyapa? Nah, nyemplung badin tuti bundamu. Usah go bolok. Arep pengen adik lagi mau tak tinggal kan. Rene. Rene. Halo Mas Ajam. Awas. Namanya kejutan teman itu. aku gak tuh sing kene ngalas ning sor. Wayahe ngelepin nah iki ngono kuwi. Bekas ketok sak pentol-pentol. Ngono ki bayar piro, Mbak? Lek elep. Itu bensin. Sampai entek piro?
karo liter. Nek kuwi iki gede 40.000 nih. Naga. Kilo naga nagaku. Oh, itu kas meruntusi kamu lekas kembang sak garan narik ngono ku lho, Mbak. Anek piro ngono lho sian, sik lekas karo Kowe jalan. kuwi iki 40.000 petang kilo. Iki kan sak akeh gede pirang Kudu melayang ya mbok golek dhuwit ngono kok. Tapi Lah, berat diparani masuk kok entuk. Untuk beras Kondisi sore kok mau. ning sore. Aku mau ngira-ngira. Kudu merem merpati ket mager ki jan kok klat kok. Aduh mari kondi tadi. Oh golek apotek. Heeh, Golek ngene. Untuk beras iso tak tekan batu bentuk tapi ya apa lho Mbak. Sore. Bangku kan apa kae? Oh, kan iso iso. Dewi kan kuwi. Tapi ngono ku ngadu ya ra. Untuk beras itu alhamdulillah aku ya ngono kena iki. Alhamdulillah nek nyambung. Lah ya Nyambung nyambung dino, ngono kan wis tuku saknya selamat. nyambung umur. Lah mawar lo Ngatur 300.000. sarpran nandur pari lho kek piye iki. Ngono tak dibekne beda. Ora, lar nandur pari sing kita kidul dhewe. Lah kancane nandur jagung ya entekne manuk lho. Ning pinggir alas bisa. Lah terus nandur pari. Wis tengah kuwi. Aku lanjut beli. Beli kan gitu. Kok jare sing lakoni. Sing garap. Anggit kan nandur pari Sing perempuan-perempuan ini ki diam saja. apa ya separuh pari lah gak ndek pari ki aja ngidolanan lek gak duwe pari ki kok rumah saku gemrusung Soalnya beras tuku lho. Pas kaya aku mendingan gak kaget. iya Gak tahu tuku kaget Gak lagi tahu. apa gak. rumah saku sik 5 kilo nek Entar, kuwi lho iya, nek aku iya. kok mau dadi gabahe kudu ndang nyelepne ngono lho maksude iki Iya. dadi iki koyo Tenang, iya Wisan. kok iso nih aku bayangnya begini gak iso turu ngomong Sambil Aksara barang langsung. makanya. ya Iki daging. Apa oh kurang rasane wong rasane aku biasa ya. Biasa kan ora tau nggih gaber-gabar iki tak kaget ngono. Ya ndek gaban ndek iki lho Kan arsa. ada bisa niki. pokoknya setahun ki minimal nggah 6 7 itu kan Aku 10 sama itu gak tenang cukup kali bahasane. 10 tenang kan Lah kamu kan ini sak kebo kan berarti aku saulan nih. Padahal aku sekilo. Aku kan sekilo padahal. Lah aku dhewe ngarep barang aku tolong kebo kae saiki sak gentong. ya aku lu Tapi aku akeh panggil beca, akeh panggil layar jadi. apa nek tadi sampean ku domong kok sing ngono Awak tinggal kan lu tinggal HP lo. oh malah guntingku sing digawe Awak tinggal HP lo ya. ngomong HP lah HP lo Aku kan gak duwe. Anak. umur nyamari nih Anak HP baru nih ya, Dek. Acarana sih, Rano sama nih konek. Sing wedok ngomong. Lagi tak Rano nah. Anan, anan. Kok buku kuwi mau udel-udel kok tontonku jeh. Aku. Catatan BCA Bener. hilang. Catatan utang, catatan bacaan. Iki lho, buku. Keren delok, keren lah yo keren. Catatan utang catatan bacaan. Kuntan. Nanti. Iki jeneng Aku catatan utang iki. jadi bukuku. Kok no? Utangnya sak gunung. Mana? Gunung Indil. Wah. Ayo. Ben, Bentar. masalah mbok ini. Mana gampang. Mana. Tapi yo pernah mikir aku Bek. Arep ora manak oh ya. Ini kan ya kayak wong Madepno ning bocah-bocah ki. Masih madepno ning bocah-bocah ki. Ben bocah-bocah ki kan ketok rumah marono. Bobo wes. Ya. Wis ana sing meneng ini kan. Pingin diri. Awas. Apa sing kaya kalah sakan loyokan ya Allah. Ya bener Kita. baik. Le buku PKN-mu krungu temu. Nek ndi? Sekolah. Atau coba. Aneh guru. Wong sekolah iki guru. Bene to nyile sik. Bendang ulamu Jupuni. bene sik nyile. Kan. Ora apa-apa. Nah, tulis. Arsaka Arsaka. Nangisan. Warna putih Dengan yo yo.
Arsa kan nangisan. Jadinan. Nanti. Nanti Loh, gak enak. ora kena jero ya kok diblok gitu. Alah dia sini ngisarok. Oh, ya cukupno. Ya mau babone ora mau. Jambung. Alah jadi kon golek dolan tapi diem-diem. Ibuke ning ndi? Kowe kan aja nukani silat ya kena tanganmu, tugel kapok lak jarine ben. Oh, Aduh, parah. Ini guntingnya. sama nulis kene ae. Terus Silakan nulis kan. Iya, Tapi bajine tak datren. iso to. Nanya. Kata nana. Mah, Mah nyender wong bene ta. Arek-arek dolanan ae. kayak kedutan. Ya kudu jantak. Beneran. Hah? Beneran. Kok iso ndek boleh disamin? Mbahmu ora entuk beras ora. Amin. Amin amin jengkulmu. Amin. Ora entuk beras ae main entuk beras kok mah. Amin. Amin. Aku diremo. Ayo kakak. Ibu. Ntar ya ben lho mbok kamarne ayo bah. Aduh, malah dilepokne. Ada nak sore. Iki kan mbok lepone iki lho. Iki lho. Lho, lupano. Iya kok tong belaban iki nek dikanggo gae. Sing dolanan ae. Wis apa-apa terakhir mbok emplok lho. Kak. Kasih pinjem. Bubuk macan ni loh. Bapak, Bobong. ayah. Dan tulis ah. Ayah. Ayah. Kita bu. Wah! Ma. Yung pilih lah anakmu ya, milih sing remotan ya. Dijajari kaya ngerti milih. Oh, ada ngerti milih to sing apik kok. Ya. Tapi yang gue bisa muni sing iki. Kenapa gak pilih ini? Iki gede gue pilih. Ngerti dong ngerti ya. Ini mau stek, Mak. Nah kita Udah. Sudah balik ini TV. Kamu sama kita nonton. lara sombong. Nangis sok. Iku yo nangisan tumbeng. Gede tumbeng. Ngantri lho plotike. Rasakno lho. Gede tumbeng. Digoleki manakmu lho. Astagfirullah, sikile Le. sampai wes kecu. Ketemu. Ya ampun. Garo. Dalam saja rambut. Ya mau aja. Ora. Terus ngene lho. Aku renin nih. Ngono. Aku renin nih. Anu, Gak sampai kapan. Ayo mandi. Kok kedulu karo ngene ngomong aku. Kan mandi. Lah kemarin ngono aku ngerti kebol. Kan ndi ra nggih. Mulai sampe kene jari nek alah kira arek beli. Kaya ngomong ngomong sesona Iya. nang Susu kok kaya krungu suarane nek Iki lho ya. Jajal ning azam no mlayu rono aku. Aku azam liwat malah terus di kancane. Soalnya aku Ora sampe ora nek acan cilik belas kok esuk Mau aku nang metrene tuku jajan karo Mak Yem. Aku kontak lho Le. Alah, ngono lho jare balik kadung dolane iki gale. Arek. Ibu tahu itu bilang. Mau terus takon. Kono, ini omae jariah.
Apa ning omahe Daria aku kan warungnya tutup tak indeng warung tak tutup gerane arek blas warane arek aku terus balik neh kencengen aku Woi, terus cetok anu kowe gambok ini di tawon. Anu. bulan Reni iki pamer bu aku nang Mas Azam apa nek gani Diam-diam mak ngono lek omong. diam wis sikile tektok Nulis. Yo bene gak apa-apa. ayo bene malah piye to Aku Mau pakai gak ning sawah, gak melok ning sawah uga. enek mayem aku Wis mandi apa urung? Ya urung to. Banyak orang mandi. ayo bu Lah kemarin tak kurang ditusi ya. wes wes iya to jan iki kamu mau mepegang bala mak luntungan udan nah Oh mendung kok ngene wis pirang-pirang piye ora Iya betul ditekok ya. Aku gak nggowo. Tari rambut. iki betul-betul aku rene arep ditekak ana wong Aku ki jam 1 budal, jam 1 kan jam 1 kan budal. Domonge mak sini wis. Anu ne plai. ngono terus serah krunah Plai. Plai lah aku ki berarti kok pengen Mamang garis. Layar to, layar ngene iki. Anu, Mbak. Yo gombalane teng klawir. Tengahane plai apa nih? Wis nyama mama. Oh, sing itu jelas aku. Sing itu Mbak Jami, jane pulang Mbak Jami enak apa ora ngono. Mbak enak ora ngono. Mamang guys. Aku nyembuli tali Mbak Jami, Mbak Jami enak apa ora. sana lah. Enak ngono. Duwe oke. Aku sing itu gak aku alhamdulillah. mandi dulu ya Aku sing itu. Mas Afnan suruh mandi. aku gak jalanan Mbak Dek Gak wes, gak mandi wes, gak mandi. Nek karo Mas Hasan tak mandeni tok engko temen. Dolanya aku nangis. Mbok kan mandi yo. Mandi nangis. Mandi mosok nangis. Kan mandi. Iku ora ngantuk sih lho. Kamen kene. Kene gak mandi, ora usah mandi ya. Gak mandi. Aku ning kene engkol sampean balik langsung aku kok susurin ya. Balik kon usul piye teh. Aku arep adus sik. Gombalan ning njogo. Iya, dosa sih. Halo, goleki ya lho. Wedoke goleki lho. Ayo krungu suarane paling ring kene arek iki. Iki lho apa sih andu? Udan Dan terus. terus. Wes nang kene. Kok ora ada Dik? Tapi aku mau balik Alah, ilang kok ilang. Ibu. Apa? Tanganane. Jangan epak papan. Ini warna biru di warna biru. Lakbanku. Wih, Wes tinggal kabeh wes. Kancane hilang wes. Aku mau kadek iki kan. Iya, ceblon ding. mas ben kuwi. Wes ben. Parah. Terus. Tapi iki mendungi ngene iki awet ngene iki pletek-pletek kate kok. Apa sih nek kula mah gak agung garing. Gak boleh digigit, ayo kotor, ayo mainan ini. Ngeng ngeng tut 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 ngeng ngeng tut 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 ngeng ngeng tut tut tut. Aku cokrok telaeng tuh. Apa yang kalau masih? Buat ini gak dhuwur pisan. Ngeng ngeng tut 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 ngeng tut tut ya. Gambar nulis 1 2 3 4 5 dan nulis 6. Yo tugel kakinya mana ini kakinya? Kakinya mana itu ini? Kakinya enggak ada.
Wow, ini zebra. Sing putih kan ya. Apa? Pangeran. Apa ya? Lah ning sing kamar ning ngono ki mbok jiko bro. Aku kabeh. Iki apa bandinge wae jalan ya. Mama pa. Mam bakso. Mam cilok. Apa? Mama apa? Boleh mama apa? Nang nulis lagi sini. Nulis lagi sini loh. Oh, TikTok. Nah, kok titok lho sampean iki arep saka iki, arep sakok. Ngeng. Nang nulis ini. Nulis ini. Ngene lho tak tulis nih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ini loh lah nulis. Tangannya gini tangannya. Pegang. Dipegang. Iya sini. Lo tulisin. Ayo dipegang tangannya. Dan nulis. Papa. Mana papa? Mana papa? Papa mana papa? Oh, senani Mas Azam. Mas Azam, kakak, ketelat muka rebusek muka. Ketelat muka rebusek muka. Kurung. Mambang wis turu ngantuk dong. Mana kakak Azam ditinggal sama kakak Azam sini. Maju sini maju. Maju ayo berdiri sini. Ya nulis. Pensilnya di bawah kakak Azam ya. Pensilnya di bawah kakak Azam. Mana harimau? Harimaunya mana harimau? Wow, harimau mana? Harimau. Mana harimaunya? Harimau. Beruangnya mana? Beruang. Wah. Ipet. Peti. Ipet. Mama apa? No. Iya. Sini. Le keng. Kalau Mbak Zuraid jalan-jalan. Ini hujan gemes. Aja sampai teko kana no. Iya, hujan itu loh mendungnya. Hujan. Mana hujannya? Hujan. Ayo. Apa?
Mbok cium HP ini mbok cium. Mbok cium. Apa ta sing anu? Nomor 1 iki apa? Sing nomor 1 iki apa? Arsaka ta? Apa dah? Pinter ta? Masa. Loh, temangu. Angka di tepal kakak dia. Apa? No. Ira Arsaka. Hujan di sini, hujan, mendung. Biasanya Mendung. entah bocor iki lho. Ben. Anjene yo mikir gawe, bol kok ning balik gini kok tua kabeh kuwi. Mosok to? Untuk atas, ya gak bantu nanti lah. Utuh iki. Kata si tekembune. Enggak nih. Bocor. Mana Arsaka? Arsaka, Pilendra, Safan. Amblek. Mak apa kamu itu? Hewan apa sing enek mek wedok tok? Singa. Soale nek singa wong wedok marah-marah. Ih lalur. Iya, gak dadi siji karo aduh ceplok. Dadi siji karo nganuku. Apa? Suweng lera kalung. Foto. Iya. Hewan singa. Seng ada pada perempuan. Laki-laki tidak ada. Mana Arsaka? Kita juga nih, tengah. Kaget. Aku kerkara Arsaka. Salah. Lah, napa lah terusan? Hewan apa sing enek nek wong wedok tok? Hewan apa? Untuk tak. Hewan macan, barang mau. Nggak usah tak. Kepula. Ular. Wedok tok ndok kabeh. Uduk ta mak salah. Tapi asing ngomeni ngono. Heeh. Ya empo. Ndok salat usah mak. Masih kelak. Masih kelak ya. Apa? Masih tak sudah masih. Arsaka mana Arsaka, namanya Arsaka. Hadir bu, nanti salah hadir bu. Ya hewan tumo toh. Tumo nek wong lanang barang yo enek lho. Oh gak nek wong wedok tok tumo kuwi. Tapi wong lanang lek arep pepetan mesti isin. Tuane lanang. Tumo suwal. Sual. Ora iso. Tumo di segala rambut pokoknya kucing ora lanang ra wedok akeh tumone kok. Piye ngono. Arsaka kok nduduti sapu to, entuk sapu kondi to iki mau. Kukunya to. Ayo, pagi-pagi ada 2, siang ada 1, malam tidak ada. Dunia tanpaku tidak ada artinya apa? Ayo. Ini jerapah, mana jerapahnya? Jerapah. Mama, Mas Afnan. Mana Mas Afnan?
Mas. Panggilan. Mas. Ikut main, Mas. Arsaka ikut main. Iya, hujan nggak boleh main ya. Iya, hujan. Oh, maksudnya hewan apa nek dunia iki mek wedok tok sing lanang gak enek. Lah emang kamu iso ngerti tinggi ayo. Tinggi. Tinggi ya nek rararo sing lanang sing wedok sing ndi. Warap jerapai warap. Rap. Ruang, Pak Ruang ya ana. Beruang berduit kuwi. Nen. Ngeng. Awas kecagrak lo. Kala Bude. Kecagrak lo. Bude celun Bude. Piti gusan piti le. Hea. Pite. Hea. Nakati berjerapah. Nakati jerapah. Mas Kipli saiki burung delok. Napa Mas? Semua kamu panen obrong. Mbak Timbul arep pengen nyusul jarene. Jam, nyeluk jam. Lah sampean tau ora apa gawang petan-petan nomonge Bayu tumone lanang-lanang kan babon-babon. Nanti weh, anak kucel. Pelan. Gini aja loh. Gendut. Wes semangkok kene luarang Mas Pli. Wong do panen 17 juta. 19 juta. Sing kene germek nyawang tok. Pak rawani nandur. Ragate ora wani. Entang tung piye lanjut. Mbak Timbul arep nyusul jarene Mas Kipli. Entang tung tak entang. Timbul arep lunga. Lah piye? Arep nandur semangka karo Mas Kipli. Sampe kenal apa ora karo Mas Kipli? Antep iki kan keciki. Antep iku. Jamak entar-entar iki jamakmu. Dia pikir mentar-mentar mak ya. Cuma mak kok nek mak mentar-mentar kok begini. Iki. Weh. Tak rasa. Aku kok ora apa-apa. Lu bandole ngono. Berarti kan aku mak, tak campur dengan aku mak. Kalau tak bentar men kok ya. Bisa kok bentar iki kembang wong plek. Bentar ngono. Tadi kan antep iki. Kan bener. Ora iso. Tinggi ka apa ya lek nyerites apa ya ora lek lanang apa wedok Gurem barang. Ora iso gurem barang ayo. Mana jerapahnya? Sana kata berapa?
Pap, pap, Pap. Bapak sing ngarep apa sing arepe? Nek timbul sawahe etaran nek Jawa, bek pae ini nek Taiwan engko. He. Sawahe lo berbau-bau Mas Kipli. Ngono sik sambat, aku pengen nyusul nganu koncone sapa? Sapa? Mbak. Sapa sih tak Mbak? Sapa? Anaknya sapa dek ini? Gales. Arep bareng Mas Gales jarene. Pak Timbul. Kalau Mbah Marji lah. Mbah Marji ndelok rene. Enteng. Kan Mbah Marji. Sangu, Mbah. Apa, Mas? Ndi Mas Afnan? Apa, Mas? Sawahe Pak Timbul jarene arep dibalekne kabeh. Arep kon belajari nganu Pak Timbul nandur semongko arep melon. Pak ku arepe nyusul beh boyoke wis rakwati Mas. Arep putu-putu ndek kok nyusul jane. Arep putu. Ndak Pak kok nyusul nandur semongko. Bayu ning kene ra dinyangi wae ning kono boke pedhot. Kok orang budal nduk rewang kirimi foto dulur nyoto. Kok wis bar po. Sesuk lek foto tak kirimi maneh lek campur rewang neh. Saiki wis bar. Wis ngalih nggon. Sambate ndredet mentel lek Timbul. Suwale iki suwek ndredet. Mbak Pa ini gak gelem dondom. Piye ngono kuwi jajal. Kon rene wis bapakmu tak gandeng. Ora oleh gandeng-gandeng ngono kuwi. Ayo, ilang. Mak enjung salana. Temu ora? Loro mesti tak tampak. Neng HP-mu mosok ora enek, gak enek po ya gur ndek ngitok awore. Tak jiwit lho enak kakak gede. Apa ta? Suwon iki lho. Lah, apa iso? Terus Pak iki. Dek, sampeyan ndek. Iki lho. Tak sajene ndek tak ini namu. Nene. Ayah ono ben kebrukan. Arsaka ya. Lho, Mbak Pa ini. Bayu duit kok diorat-arit toh. Tak jejering kok lek kesel tak pijetane bapakmu. Alah, apa yo wani? Hah? Jadi perusak iki. Duite sapa apa dijejer diorat-ariti. Ora ana iki. Ompo ora ro. Dolanan Arsaka kuwi lho. Enggak. Sampai kan? Jangan kontil kain kan. Oh, ada kan. Ini kan. Tuku no. Enggak untuk ini kan. Tuku ngene beken ya meneh apa kan? Aduh. Untuk paling ini balik. Hah? Sama mini saya. Aku tuku dhewe iki wis tak
tak godoran dolan. Wah, enggak tuku. Rewang bibik mesti ini. Bibik ini 10.000 kan iki Pak enggak 5.000 ki dodol 5.000. Anakku ganteng dhewe, anakku tak lem dhewe. Ganteng dhewe. Ngomen iki. Pak Puji karo Mas Kipli. Karo Mbok. Ora ponjo, perane sawah. Lho sawahe ning ngandinge gubuke ning tengah sawahe. Gubuke masane Mas Kipli, golek pasangane Mas Kipli. Oh jarine arep njejer pake kon marorono kon njejer pake. Nganu kelek keju pake dibejeti ngono jare Mas Kipli. Yo Pak iki mau dhuwit Mas Kipli ben sorono Mas Kipli. Ya tuku tiket, ayo gas, Pol. Keliru. Arsaka keliru. Arep mangan wafere sing dimplok encut-encute, heeh. Wat tat. Pak Puji putungan wis Pak Po. Cowok. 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 Kapan sok sana Po. Wah, aku sesuk dongakno entuk rezeki gek rono. Sesuk mben tapi. Ya rezeki teko bojone. Kok Jokowi mbok bojo nom. Kucing. Pijet. Tak dire, meneng le. Sluk bathuk, sluk. Jembokane kucing. Mesti kok mak apa-apa dikekne kucing lho. Terus sampean gak maem. Matane panen to. Hah? Kayak wae panen sembako le. Mbah. Anu kerangkane piye? Apa to le? Wah, ra iso. Karo jiting, di jiting mu golek jiting. Lah nambah nggih apa? Lakbanmu mau lho ndi? Tak gawene kere. Aku tinggal gambar. Lakban. Kowe gambar apa jane iki? Sopo yo mebur sak tetek. Ah buntute gedine kok ini kayak brengos nek gak enak anyang-anyang. Nek omah penggaweane petan Bu, beh tumane putih akeh lho Bu ini. Jane pengen ning Hongkong mana lho aku ki. Tapi kok ya gak oleh. Gandolane. Iki lho gandolane ati iki lho, gandolane ati iki lho. Iki lho sing ganteng-ganteng dhewe, sing ganteng-ganteng dhewe, sing kuning-kuning dhewe. Ini sapa iki? Kancaku sak PT biyen. Besok tak suruh ini. Wong ning omah, "Mah, bablas anakku." Pak ini. Gue bakal malah. Anak-anak ini. Sampeyan gak budal nih, Bu. Alah, gremes lho panggen sih. Mosok kuwi. Lemu gak muni blas ya dene wis ya. Ya kan ini ya wakane ya. Ayo kok kantor apa duk kuwi? Apa rekna paling? Gini. Mbok aku mah krungu srokolan ya kuwi mah. Rokok gak rokok. Layangane nyemplung peceran. Jangan le. Jangan semua api le. Lo mau kemana ya Allah? Ini gak pelapok. Penggaweane grepetan momong. Mudah nyontek iki tiba gak pengangguran sukses iki ya. Ngomong yo. Mbok tak tutup ae tak tinggal ning desa. Masalah kita di kono anu nding iki ra mara becek ini wong Bayan. Kembar Pasaran Bayan. kembar. Iki mau nyontek iki bae ra ditokono nurin. Masyaallah. Mau sedok, Mei. Makasih. Tibane sih sebulan apa 12 bulan suntike. Makasih ya. Pakai kakakku. Alah, datang teriak. Terima kasih kamu. Yang lain indak. Terus